إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والعلماء المصنفين والأئمة المجتهدين وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء وخصوصا خاصة إلى أرواح أهل مساجدنا وإلى أرواح أهل مسجد الجامع أغون Kota Malang الواقف المنفق المتصدق المدرس أعضاء هيئة تعمير لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقضاء حاجاتنا وإصلاح أحوالنا وإصلاح أهلنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا وتلاميذنا وجماعتنا ومجتمعنا وإصلاح جماعتنا صلاحا ظاهرا وباطنا ولتيسير أمورنا خصوصا بناء هذا المسجد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Para jamaah, wonten setunggalipun hikmah datang kitab Hikam Tanawwa'at Ajnasul A'mal Litanawwu'i Waridatil Ahwal. Perintahipun Gusti Allah ugi sunnah-sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kuwatah rena-rena macem-macem. Enten perintah ayo sing akeh salat. Wonten perintah ayo sing kathah sedekah. Wonten perintah ngaji sing temenanan. Wonten perintah mikir sing temenanan. Wonten perintah kata-kata bantu tengene padha-padha menungso. Hablum minan nas. Wonten perintah ayo sing akeh wiritan. Ayo sing sregep tangi bengi. Wonten malih perintah sing sregep poso Daud, poso Senin Kemis, poso tanggal 13, 14, 15, poso di Ashhurul Hurum, di bulan-bulan mulia, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nabi piyambak tasik nyontoni poso wulan Sya'ban hampir sebulan penuh. Nabi niku poso Sya'ban. Kenging napa para rawuh? Kok perintah niku sak monten katahe, sunnah sak monten katahe, kewajiban sak monten katahe. Napa perlune ben dilakoni kabeh, ben menungso niku padha kesel kabeh, ben padha sambat kabeh. Terus Islam malih terkesan ngesel-ngeselne menungso, nglarak-nglarakne menungso, maksa-maksa menungso, gawe sarane menungso. Napa ngoten? Mboten. Terusipun kitab Hikam, perintah kathah, jenise amal kathah, jenise sunnah kathah, karena kondisi yang dialami manusia antara satu orang dengan orang lain, antara satu bangsa dengan bangsa yang lain, antara satu golongan dengan golongan yang lain, antara etnis, suku dengan suku yang lain, bahkan yang dialami orang satu keluarga pun kadang berbeda-beda. Kemampuan orang beda, nalurinya beda,
karakternya beda. Ing dalem oleh rasa, krasa, rumangsa, tur ngrumeng jani. Dunia rasa masing-masing orang niki juga juga beda. Selera ini lo beda dalam hal apapun. Bahkan satu orang niku hari tertentu mengalami situasi yang beda. Bahkan kadang-kadang sak detik, rong detik kondisi hati niku kadang bisa berubah. Kadang sumpek, kadang seneng, kadang lega, kadang kudu muring-muring, kudu ngamuk. Nah, macam-macamnya perintah niku supaya bisa dilakukan sesuai dengan kondisi-kondisi tertentu ngoten niku. Bukan kok ben dilakoni kabeh sampai gak kober nglakoni liya-liyane ngoten niku mboten. Sing akeh sedekah niku tiyang sugih-sugih dikengken kathah sedekah. Apa sing melarat gak sedekah? Nggih sedekah, tapi nggih sak kuwate. Ngeten. Jadi tiyang sing diparingi rezeki longgar nggih sedekahe kathah. Tiyang sing diparingi rezeki titik nggih sedekah sak kuwate. Fal yunfiq mimma atahullah. Sing sregep mulang niku ganjarane kathah, lungguh sak majelis ilmu padha karo ngibadah 60 taun. Oleh ngono mulang tok sawahe prei ya aja. Ngeten. Kangge tiyang sing mikire lancar, apalan yo gampang apal, enggak lalian, dilalah akhlake sae, dawuh-dawuhnya banyak diterima masyarakat luas. Kang, sampeyan aja wiritan tok ae, yo wiritan akeh ganjarane, tapi maneman potensi sampean. Punya potensi luar biasa, diterima oleh masyarakat luas, kok menenge ning omah sih, mulang ganjarane luweh akeh. Wonten sing mboten iso mulang, apalan sakniki dereng apal menelali wis ngono. Wingi durung apal saiki lali wis. Ngoten niku dipaksa-paksa dikongkon menekuni ilmu yo mboten saged. Wong pancen mboten bakat ya. Ngeten. Nah ngoten niku aja didalili, sampeyan kudu ngaji ya. Ngaji sak jam kanjarane sak pirang. Nggih ngaji tiyang sing rada bebel ngaji sak perlune. Sing penting salat wis bener, akidahe bener, amale bener ya wis. Lek dikongkon ceramah-ceramah maca kitab kuning nggih mboten saged. Ngeten. Lah terus pundi? Kok tiyang niki sajake enggak ada potensi nyuwuk waras. Poso kuat, tangi bengi kuat. Ya wis. Potensinya diarahkan ke sana. Kecilik wis rek poso. Suwan-suwan pundi, suwan gading nyuwun ijazahan. Ya pancen bakate rono. Ngoten. Hadirin rahmatullah, sepindah malih katae perintah niki bukan kok ben manungsa niku kesel, mboten, tapi agar perintah, agar syariat itu dilaksanakan orang sesuai dengan keberadaannya masing-masing. Milih ojo milih berdasarkan kepentingan, ojo milih berdasarkan nafsu, tapi dipilih mana yang paling mana yang paling maslahat, mana yang paling produktif, mana yang paling efektif. Ngoten. Mun saenake dhewe sak karepku to, aja ngono iku. Nah, menawi kula piyambak panjenengan piyambak milih dhewe enggak iso. Ngoten niku langkung sae sowan Rama Yai sing pancen ilmune cukup, iso maca wajahe wong, iso maca karaktere wong. Kula niki saene nglampahi napa iki? Nah, terus mungkin jenengan manut niku mau. Hatta mursyid, guru mursyid toriko nggadah murid sak pirang-pirang. Niku masing-masing murid diwejang beda. Sing niki dikongkon tenanan lek nyambut gawe, sing niki dikongkon wiritan ae, sing niki dikongkon mulang, kabeh ya murite. Jangan dituntut sama
Wong karakternya beda, kemampuannya juga beda. Kadang wonten tiyang boten paham, terus rodok wonten nafsune, rodok wonten sempite pandang, niku karepe niku wong kon padha karo dekne. Wong jenenge ustaz si anyar-anyaran, terus ngertine yo paham yang dia miliki itu tok. Enggak tahu kalau di luar sana banyak corak pemikiran, banyak madhab, banyak paham. Ngoten niku wangsul king Timur Tengah, teng mriki pidatone pengok-pengok, kudu ngene lek gak ngene neraka, kudu ngene lek gak ngene sesat, kudu ngene lek gak ngene bid'ah sak pitunggalane. Nggih mboten saged para rawuh. Menungso niku nauk-nauke. Napa nauk-nauk ini? Menikain reno. Menungso niku reno-reno. Kadang tiang setri niku tenggene tiang jaler nuntut supaya padha karo tanggane. Mas, wingi kanca kula mobil anyar, lah karepmu jenengan go anyar lho Mas. Karepe dikongkon padha. Mas, manu tangga wingi ngecat omahmu apik Mas. Lah karepmu mriki ya dicet. Karepe niku padha. Padahal selera beda, kemampuan beda, kondisi keuangan ya beda, tanggungan hidup juga beda. Apa yang dipandang seneng warna cat, apa yang disukai teman belum tentu kita menyukainya. Nah, ngoten niku keliru para rawuh. Situasi sebarangnya beda kok njaluk padha. Dilalah sing lanang yang gregetne pisan. Krana sing lanang gregetne piye Dik balenono? Iku lho Mas, kanca kula gelange keroncong anyar. Lah piye karepmu? Kula nggih padha. Ya, sesuk tak tukokne. Apa maneh? Kanca kula mobil anyar. Lah karepmu? Mriki anyar. Ya, meneh ben tak tukokne. Suwe-suwe sing lanang gregeten. Winginane kancaku bojone anyar. Padha ta? Apa kate padha? Ya ngamuk-ngamuk tenan. Mboten kudu padha para rawuh. Mila menika sampai Kanjeng Nabi dawuh ikhtilafu ummati rahmatun. Itu kalau di Jami' Shaghir ada sekitar 10 hadis. Ada yang hasan, ada yang dhaif. Ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan pendapat yang ada di kalangan umatku itu akan menjadi rahmat. Asal tidak didasarkan nafsu. Full semuanya karena Gusti Allah dan karena memang keberadaan masing-masing yang berbeda. Ijtihad dari ayat Quran, dari hadis Nabi Muhammad SAW. Itu untuk ayat-ayat yang ijtihadiyah, untuk hadis-hadis yang ijtihadiyah, maknanya mustarak, memiliki beragam makna. Itu memang membuka peluang untuk berbeda. Contoh mawon aulamas tumun nisa utawa sampeyan nyenggol wong wedok. Lah nyenggoli maknane piye? Dirose Imam Syafi'i nyenggoli ya nyenggol ngene batal wuduke. Dirose imam yang lain ya ora lah. Mosok ngono diarani nyenggol. Quran itu sangat halus, lembut, menjaga tata krama. Sehingga membahasakan sesuatu yang tabu itu tidak dibahasakan secara vulgar, secara langsung, dibahasakan dengan kata lain. Asline ngeten ingin membahasakan kumpul bojo, jima. Tapi kok sajake Quran ngucap jima ngene ora pantes. Yes mek kur diucap nyenggol bojomu. Ngoten. Masih kula panjenengan sowan kiai teng Gading manten anyar sowan. Piye lek tandur-tandur wis sukul warung. Manten anyar ditakoni. Piye lek tandur-tandur wis sukul warung. Ngono iku mantene yo ngerti kok.
Ngoten. Nah punten iki kula winginane sakjane pun ajeng cukul. Tapi terus bojo kula iki tiba lajeng keguguran. Ngoten niku bahasa dihaluskan semakin sopan dan padha ngertine. Ngoten. Lelek sing ditakoni pas rada mblokon. Manten anyar sowan kiai. Piye lek mutandur-tandur wis tukul anu kalau winginane sampun matun kula. Insyaallah sok mbene parine jebul terus 2 wulan kas panen. Cek gobloke ngono. Pitakonane mboten teng mriku arahe niku. Sami mawon. Lare padha lare mantun dadi manten terus kanggo kancane wis mau udik bareng. Karepe kan yo ngoten niku to. Semanten ugi menawi Quran dawuh aula mastumun nisa utawa sampeyan nyenggol wong wedok. Nyenggol maksude jima. Boleh ngono lek senggolan biasa enggak ada dampak hukumnya, tidak membatalkan wudu. Niku nurut Imam Hambali, Imam Hanafi. Nah Imam Maliki enggak batal kecuali greng. Lek greng batal karena menjurus ke sana juga. Nah Imam Syafi'i yang ini tok wis nyenggol jenenge. Lha apa Imam Syafi'i bloon ya nggih mboten. Mosok ngene tok diarani nyenggol. Nggih. Sebab nyenggol niku wonten werni kalih. Ada kalanya senggolan itu dalam konteks umum, ada kalanya senggolan demek-demekan, jemok-jemokan itu dalam konteks ranjang oleh suami istri. Kalau istilah nyenggol itu konteks suami istri, konteks ranjang, maka yang dimaksud nyenggol itu ya jima, kumpul, dan di mana-mana begitu. Orang mesti memahami seperti itu. Ya Allah, bojomu wis mok senggol lah. Mesti maksudnya wis mok apa? Wis mok jima kan ngoten nek. Maknane mesti ngoten. Hatta teng Quran nggih ngoten. Nek sampeyan nalak bojomu sadurunge mok senggol min qabli an tamassuhunna. Nek sampeyan menceraikan istrimu sadurunge mok senggol tanpa iddah wis. Napa maksude? Menceraikan bojo sadurunge mok senggol. Sadurunge napa? Sadurunge dijima. Ora dimaknai senggol ngono tok. Lelek senggol tok masih tas akad nikah, qabil itu nikah ya langsung napa? Langsung salaman senggolan. Jadi lafaz demek, ngotek, nyenggol itu kalau konteks suami istri maknanya jima. Tapi kalau konteks kehidupan umum maknanya nyenggol ya nyenggol. Aku mau bubaran toko pengajian lewat lawang kono. Ada anak wong wedok keliru lawang. Tak iman-iman muka-muka wuduku gak batal tidak kesenggol wong wedok. Napa maknane neng masjid, neng pasar kesenggol wong wedok. Maknane kesenggol napa jima? Kesenggol ya. Nah, dalam kehidupan umum bukan suami istri, nyenggoli ya nyenggol. Dalam konteks ranjang, demek, jempok, nyenggol, niku maknanya jima. Sedangkan Quran aula mastumun nisa itu bukan konteks suami istri. Karena dari awal ayat itu perintah umum kepada seluruh orang mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Wahai orang-orang yang beriman, jika kalian hendak melakukan salat maka wudulah. Kan bukan suami istri dah perintahin. Maka kalimat atau istilah nyenggol itu bukan nyenggol konteks ranjang. Bukan nyenggol konteks suami istri. Lek ngono jangan diartikan jima. Lah gimana? Ya diartikan nyenggol biasa. Makanya menurut Imam Syafi'i
nyenggol biasa tok itu wis membatalkan wudu. Banyak ayat Quran, hadis yang membuka peluang untuk berbeda penafsiran, berbeda pendapat. Dan itu sah-sah saja asal Imam Syafi'i menafsiri begitu full ilmiah, enggak krono fanatisme kemadhaban, enggak krono pokoknya ini, pokoknya ora pokok ae. Tapi memang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah dan ikhlas karena Allah. Ora syukur waton suloso, waton suloyo ae. Ora kok syukur be, napa? Ora kok syukur beto. Nah, yang begitu itu perbedaan yang membawa rahmat. Dikatakan membawa rahmat. Perbedaan begitu itu sah dari zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbedaan itu sudah ada. Wong dijak musyawarah, iki piye tawanan perang Badar iki? Umar bin Khattab pateni ae. Umar. Jere Abu Bakar mun ngoten wong tiyang halus mun ngoten lah piye manfaatkan potensinya. Kan ada yang pandai membaca, ada yang pandai ini. Kita hukum misalnya akan kita bebaskan kalau sudah mampu ngajari 10 anak-anak Islam di Madinah. Berhasil ngajari baca tulis anak 10, kita bebaskan. Ngoten ini kan wis ket biyen enten tiyang Nabi nu dawuh ngeten. Allah yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Quraidah. Hadis ini riwayat Imam Muslim. Selak kesusu harus segera sampai ke Quraidah untuk mengusir orang-orang Yahudi. Nabi pesan, ojo salat asar lek durung teko Bani Quraidah. Niki sahabat ini dua versi memahami. Nabi yo gak nesu, ya gak muring-muring, diolehne kabeh. Versi pertama, maksudnya niku sing penting cepet-cepet. Bukan kok letterlek kudu salat asar ning Quraidah. Ente salat asar ning Quraidah, tapi melakumu beler, gak ndang-ndang teko Quraidah. Apa artinya? Saya mandek sik wudu sik diluk salat ning pinggir dalan. Mumpung wektune durung entek. Mari ngono ndang melayu ndang cepet Quraidah. Itu pun yang dimaksud Nabi. Sing penting ndang teko Quraidah. Ada juga sahabat yang memahami, ya gak ngono. Nabi lu ngongkon salat asar ning Quraidah. Aja ning pinggir dalan ngene iki. Lah kok lek salat asar entek wektune sampai maghrib, ya babano. Sing penting salat asare kudu nang Quraidah. Nggih wonten sing ngoten niku. Mlaku wae gak ndang-ndang salat asar. Sesampainya di Bani Quraidah baru salat asar. Wektune asar sudah habis. Ngono ya gak ono sing diseneni. Karena ini sudah berusaha memahami perintah, ini juga sudah berusaha memahami perintah sesuai dengan karakternya masing-masing. Wonten tiyang jinabat sing sitok tayamum biasa. Mantun tayamum terus salat. Wis. Sing sitok tayamum salat, tibake mantun wonten enten banyu. Wadus malih. Salat malih. Laporan teng Kanjeng Nabi, "Dos pundi niki?" Niki lho wis tayamum sah, wis salat sah. Ngono mari ngono nemu banyu adus jinabat maneh. Salat maneh. Apa gak kakean penggawean ngene. Nabi dawuh, "Asabta walahu ajron." Sing bener sampean. Jadi lek wis tayamum mantun wonten wis salat sah. Perkara manung ngono udan deres ya ora wajib dibaleni salat ini. Sampeyan sing bener. Lah niku tapi dheke ganjarane loro.
Pendapat sing bener sampean bahwa tayamum itu sah, salatnya enggak perlu dibaleni. Tapi wong iku ganjarane loro. Apa? Krana yo nglakoni salat ping pindho. Lho lek penak ngeten. Niki wektune entek. Jadi ikhtilafu ummati rahmatun, perbedaan pendapat yang ada di kalangan umatku itu justru menjadi rahmat. Pertama, ayat Quran, hadis Nabi itu memang membuka peluang untuk berbeda, dan itu boleh asal yang ijtihad, yang menafsiri itu harus orang yang punya keahlian. Yang tidak punya keahlian tidak boleh. Idza wussital amru ila ghairi ahlih fantadhiris sa'ah. Kalau suatu urusan diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, yontenono remeke. Tunggu kehancurannya. Tidak boleh menyerahkan sesuatu kepada orang yang bukan ahlinya. Wong munafik niku modele niku gawe geger, gawe fitnah, amprih ruwete. Niku tiyang munafik. Lek tiyang mukmin enggak mau mengerjakan sesuatu yang bukan ahlinya, ini enggak mau. Serahkan kepada ahlinya, beres. Wa idza ja'ahum amrum minal amni awil khaufi adza'u bih. Modele wong munafik niku kalau ada masalah niku disebar-sebarno. Cek umek. Napa cek umek ini? Cek kisru. Dibikin desas-desus. Biasanya mungkin bisa memancing di air keruh. Dan rumusnya Karl Marx itu ya begitu. Karl Marx itu kan pencetus ide komunisme, sosialis, yang aslinya beragama Yahudi. Wis ngono. Dan Yahudi dulu itu kalau masuk Islam biasanya jadi munafik. Senengane ngono. Kelas struggle. Bikin perpecahan. Nanti Anda akan menjadi pahlawan di situ. Setelah umat berpecah belah, pahlawan datang. Padahal yo sing gawe koro-koro. Sing gawe rame ruwet sengkuni. Tapi karepe sing dadi pahlawan yo sengkuni. Ya semuni golongane sengkuni Durna nama wa ala ali wa sahbihi ajmain. Niku model wong munafik ki ngoten. Tidak bersemangat menyelesaikan masalah, tapi bersemangat mencari keuntungan meskipun dengan memperkeruh situasi dulu. Nek wong mukmin mboten walau radduh ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladziina yastanbitunahu minhum. Mesti niku lek ana apa-apa zaman itu mbok segera konfirmasi, klarifikasi kepada Rasulullah, kepada orang-orang yang berhak berkompeten menjawab. Abu Bakar lah, Umar, Khulafaur Rasyidin, kepada ahlinya. Ngoten niku. Beda mboten napa-napa, syukur itu oleh orang yang sama-sama ahli. Aja sing ceketer-ceketeran. Tambah ruwet tok. Yang kedua, semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Penutup, gara-gara madhab itu, tapi madhab jos kabeh. Imam Syafi'i ngejos, Imam Maliki ngejos, Imam Hambali ngejos, Imam Hanafi ngejos. Itu loh jadi rahmat untuk semua. Indonesia daerah wakeh banyu. Dilalah rata-rata madhab Syafi'i. Syaratnya banyu nggih wudu kena dicelup nelek ana rong kolah. Dilalah Indonesia banyu rong kolai barang yang tidak sulit. Gampang wis. Timur Tengah golongane mereka angel banyu. Dilalah mazhab Maliki, Hanafi, napa ora kudu rong kolah. Lah ngelak penak ngene. Mriki niki daerahe katahudan. Terus kadang dalan-dalan campur linet, napa linet iki? Campur ledok, endut, enggak karu-karan kotor kabeh. Begitu udan,
wis telek pitik telek sembarang katut banyu udan bau udek gak karo. Nurut Imam Syafi'i mlebu masjid sikile diijui sing bersih. Masjid-masjid mazhab Syafi'i biasa enten lek teng Indonesia enten ijuane ngoten niku. Kuwatir ning dalan sikile kotor. Lah teng Timur Tengah nih padang pasir. Nah, arang-arang udan. Sikil ora sandalan nih bocah-bocah Timur Tengah iki. Wal-balan mari ngono salat mlebu masjid ngono ora ya ora ono sing ngene mung pancen garing. Ate mlebu masjid kan ngono tok wis. Wis dadi pancen ya wedi arang-arang udan. Ngoten. Dadi mriko niku soal sesuci gampang, rada longgar ngoten. Pancen manggene ya ning kono. Lelek mazhab ngene mok panggene ning kene. Ning Timur Tengah lho mlebu masjid gak ada ijo. Ayo. Arek cilik-cilik mari bal-balan kene ndut-ndut mlebu masjid gak ada ijo sikile. Gak dikepuk karo takmir ta. Wong akan ndute sikile. Lah, alhamdulillah. Jadi niki semua membawa rahmat. Niki mawon. Monggo menawi wonten. Kepada para jamaah dipersilakan yang ingin mau bertanya baik dari bapak-bapak maupun ibu-ibu. Monggo. Maju ke depan. Ini. Angkat tangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus Masuk Marzuki, kula tanglet masalah nyenggol wau. Kula niki fanatik, lek mantun wudu niku kajeng salat ya. Kesenggol istri niku murung muni batal padahal bajunya. Istri saya menjawab, "Enggak apa-apa." Yang saya tanyakan begitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menurut madhab Syafi'i yang menfatwakan bersentuhan laki-laki perempuan lain mahram, termasuk suami istri kan lain mahram, itu batal apabila bersentuhan kulit dengan kulit. Kalau bukan kulit, bersentuhan pakaian tidak batal. Sekalipun bersentuhan pakaian yang pakaian itu sangat tipis dan sangat lembut, koyok-koyok nyenggol kulit, niki ya tetap mboten batal. Utawi jenengan kon njabut sililite ning untune bojomu, tapi enggak nyenggol lambene, enggak nyenggol kulite, untune tak. Ya mboten batal. Utawi jenengan membelai-belai rambutnya istri, mboten kulite lho. Rambutnya dibelai-belai. Niku ya mboten batal. Utawi garwane jenengan gulune mriki gatel, kukuran Mas. Dilalah kukune sampean rada dawa. Dikukur karo kuku, enggak kena kulit. Krik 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 krik. Kan enggak senggolan antar kulit. Niki ya mboten mboten batal. Menurut madhab Syafi'i begitu. Mubasyarah, mulamasah, ayat Quran lamastum tadi itu senggolan kulit dengan kulit. Ngoten. Nggih. Assalamualaikum, nyuwun pirsa Yai. Kula mlebu masjid batal badhe kudu boten anu sikil kula kaya ngeten niku napa kula dosa? Nggih. Yen sewu mlebet masjid dengan niat iktikaf niku mboten kedah disyarataken nggadahi wudu, tapi tidak boleh dalam keadaan hadas besar. Masuk masjid tetenguk lungguh ngeten iki lho. Apalagi sampai niat iktikaf itu tidak boleh hadas besar. Menawi sakniki medal mani atau tadi dari rumah jima dereng sempat adus gede, niki mboten oleh mlebu masjid terus nongkrong, mboten oleh. Yang dia lakukan harus segera keluar mandi
napa? Mandi jinabahan. Lajeng kepada semua niki masjidipun Gusti Allah, omahipun Gusti Allah, rumahnya umat Islam. Tidak mungkin orang Kristen menghormati masjid. Tidak mungkin orang non-muslim menghormati masjid. Yang seharusnya memuliakan masjid, menghormati masjid, menjaga harismatiknya masjid, niku yang kekedah tiang Islam piyambak. Mila menika kalau guyonan di masjid itu dipandang kurang menghormati masjid, maka guyon-guyon di masjid pun minimal hukumnya juga makruh. Kalau dodolan di masjid itu dipandang kurang menghormati masjid, maka dodolan di masjid juga makruh. Sampai-sampai Kanjeng Nabi dawuh, "Idza ra'aitumur rajula yabi au yabta." Lek sampean roh wong dodolan atau tuku nang masjid, faqulu ucapkan la arbahallahu tijarataka. Muga-muga gak bati. Muga-muga rugi. Lek sampean roh wong nang masjid goleki barang ilang. Barang ilang aja digoleki jero masjid. Satpam napa-napa teng masjid kok roh barang keri. Jupuk digawa teng ruang napa? Tempat pencarian barang hilang mereka. Sehingga siapa-siapa yang kelangan jam, kelangan HP, ojo muter-muter gitu. Ya langsung jujuk mereka. Nek sampean roh ning masjid, roh wong goleki barang ilang, dongakno la raddallahu dollataka. Muga-muga ora ketemu. Napa? Muga-muga ora ketemu. Para rawuh, kalau mangan-mangan ning masjid sampai kecer-kecer, itu dipandang tidak menghormati masjid, maka juga dimakruhkan mangan-mangan di masjid sampai kecer. Dene mame niki napa sopan, tertib, enggak ada yang kecer, nggih boleh. Terus menawi bengok-bengok itu dipandang kurang menghormati masjid, maka kula panjenengan nggih makruh bengok-bengok di dalam masjid. Ngoten. Menawi merokok yang hukumnya khilafiyah, ada yang menyatakan itu makruh, ada yang menyatakan itu haram, dan itu dilakukan di masjid dipandang tidak menghormati masjid, yo ojo ngerokok nang masjid. Jadi intine guyon yo ojo, rokokan ning masjid ya dihindari, mangan yang enggak tertib, kecer-kecer ya aja, ning masjid dodolan HP ya aja, ning masjid goleki barang ilang ya aja, ning masjid bengak-bengok ya aja. Paham ya? Nggih. Mungkin ada satu lagi, maka Bapak-bapak, ibu-ibu, moga cepat maju. Matur nuwun waktu ingkang dipun paringaken Pak Yai, ingkang badhe kula tangtaken masalah batal wudu. Di dalam madhab Imam Syafi'i bersentuhan itu batal. Ini berkenaan dengan pelaksanaan ibadah haji, baik tawaf maupun sa'i. Kayaknya hal-hal yang bersentuhan itu agak sulit dilaksanakan. Sehingga kalau kita melaksanakan mungkin bolak-balik wudu, diteraki wong. Ngaten. Lah menika bahkan ada sebagian ulama mengatakan supaya tidak batal wudu itu pindah mazhab. Mungkin mazhab Hambali ya. Itu. Nah, ini yang saya tanyakan khusus dalam mazhab Imam Syafi'i ini, hal-hal yang demikian itu kira-kira bisa dilaksanakan atau enggak? Saya kira itu pertanyaan kami, dan atas jawabannya kami sampaikan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makanya karena ada kemungkinan kita suatu saat pindah madhab,
lantaran kondisi tertentu kadang kita pindah madhab. Misalnya nun sewu, madhab Syafi'i yang halal haram binatang itu agak ketat. Suatu saat mungkin dia menjadi tentara, bertugas di Kosovo, bertugas di Rusia, sing nang kono golek panganan halal murni nurut madhab Syafi'i kadang ya rada angel. Lah gak mangan ya mati. Lah dalam kondisi seperti itu monggo pindah madhab. Terus kita di Indonesia biasa pakai madhab Syafi'i dan mudah. Kados kula critakne wau. Nah pas ke Timur Tengah, saya dulu juga ke Timur Tengah. Di sana kadang-kadang dalam kondisi tertentu ngelakoni madhab Syafi'i niku angel. Makanya terus diperbolehkan pindah madhab. Nah karena suatu saat orang itu akan berpindah madhab sebab kondisi, sebab situasi, makanya adab bermadhab itu nggak boleh menyesat-nyesatkan madhab lain. Jadi kados kula jenengan misalnya derek pengajian kula mau, insya Allah dereng nate mulut niki ngilok-ngilokaken madhab Hanafi, Hambali ngoten. Beda kita sampaikan, tapi ngilok-ngilok ini mboten oleh. Kula mboten nate ngilok-ngilok ini ya Ahmad Dahlan mboten oleh. Ya mungkin beda titik kali Muhammadiyah, tapi ora oleh ngilok-ngilok ini. Kenapa kepada madhab lain nggak boleh ngilok-ngilok ini? Sebab suatu saat Anda ada dalam kondisi tertentu butuh madhab itu untuk mau pindahi. Lalu akhirnya yang ngelakoni lah apa mbiyen kok ngilok-ngilok nih. Lah sakniki niku kadang lek tiyang beda niku terus diilok-ilok nih. Sesat lah, bid'ah lah, syirik lah. Padahal suatu saat dadak dhek oleh maratuwa sing ngono iku. Nah, misale nyun sewu. Kula ngilok-ngilokne tiyang Muhammadiyah misale. Injeketek dadak anak. Napa? Kuliah nang Unibra oleh calon anake tiyang Muhammadiyah, ora kena dipekak. Akhirnya ketua NU besanan karo ketua Muhammadiyah. Biyen tak ilok-ilokne, saiki besanan. Misale lho. Biyen kula ngilok-ilokne Maliki, mazhab Maliki. Bareng teng Mekah tiba ya butuh mazhab Maliki. Beda monggo, tapi aja ngilok-ngilokne wis waya-waya yo nglakoni. Sesama supir dilarang menyalip. Niku sesama supir apalagi sesama penumpang. Tambah mboten oleh pisan. Niki monggo kembali kepada tata krama yang dulu. Beda madhab di antara 4 madhab anteng mboten ilo-iloan, mboten enten perpecahan. Duka teng Indonesia nopo karena ada politik nopo krana ana saingan nopo kadang-kadang beda kok dadi napa komoditi. Kena tinggi bahan kampanye napa lek beda niku. Milo aku sing padha aku aja milih kono beda. Lah ngoten niku garakne malih dadi rame iki. Sepindah malih mboten napa-napa. Pindah madhab toh kita enggak pernah ngilok-ngilok nih madhab itu. Kadang-kadang saiki kula seneng Honda. Ngoten. Nah, suatu saat kula niki dadak mau enggak mau harus ke Ngadas mriku. Pranupane dalane ngene-ngene. Lah aku gawe Supra ya mobrot nang tengah dalan Suprane. Dilalah kula mboten nate ngilok-ngilokne pedah tril. Wis saiki aku numpak tril. Lamun wingi kula ngilok ngene sepeda tril di wong wingi ngilok-ngilokne saiki numpak. Saiki arep penutup Syed Maliki niku bermadhab Maliki. Syed Malik almarhum niku bermadhab Maliki. Tapi krono santrine kathah lare-lare Indonesia. Itu kepada santri-santri yang Indonesia, Beb Soleh, Ustaz Malik, Gus Lutfi Basori, kepada mereka semua diajarkan madhab Syafi'i. Lah Syed Maliki sendiri dulu kan kadang ke Indonesia. Napa? Teng Raelangsep darumnya. Kalau ke Indonesia, dia ya bermadhab Syafi'i. Sekalipun kadang-kadang kelalen. Pas ngimami lek madhab Maliki ini obah bolak-balik ora apa-apa. Jadi sumuk-sumuk ngene-ngene ora apa-apa karo ngimami madhab Maliki. Nah,
Beliau itu maunya kalau di Indonesia enggak mazhab Syafi'i, tapi karena bendino wis enggak mazhab Maliki, sok kadang kelalen. Ngimami teng mriki napa terus pundi karo ngene-ngene. Mbiyen. Artinya kita ke sana kadang ganti Maliki, beliau ke sini kadang yo ganti pindah Syafi'i. Niku ikhtilafu ummati rahmatul. Nah, ada catatan satu, orang yang ngotot karepe umat iki kabeh kon padha karo dekne kabeh. Lek enggak padha dekne sesat. Niku memahami hadis niku ngeten. Pertama, mereka enggak menerima hadis ikhtilafu ummati rahmatun. Padahal hadis itu kalaupun ada yang dhaif, banyak yang tidak dhaif riwayatnya. Alasannya ngeten. Yang jadi rahmat itu kesamaan, persatuan, apa perbedaan? Setahunya mereka, yang jadi rahmat itu persamaan, persatuan. Kalau perbedaan itu tambah celaka ruwet. Nah, terus ulama-ulama kita menjawab, mboten ngoten kan. Asal itu tadi loh, krono Gusti Allah, dan memang difatwakan oleh ulama yang ahli. Nah, bagi kami itu jangankan sama, pokok podo ikhlase, podo beningi, beda lho sik guyub rukun. Apa maneh? Podo. Lek wong atine bosok, podo lho tukaran. Apa maneh? Beda. Nah, jadi penekanannya di situ. Ojo khawatir tukaran meskipun beda. Pokoknya podo ikhlase. Sambung. Silakan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala minna shaqiyan wala mahruman wala matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.